Lajeng kados pundi pawartosipun rikala lotus dumateng Paman Keswara. Angripih dumateng pun Kakang Bupati Ronggolawe. Saderengipun tadah duka. Boten kirang-kirang anjing kula ngripih kalih sira Ronggolawe ing supados sowan wonten ing ngarsa panjenengan nanging piyambakipun uga malah niat balela sinuwun. Balela Nggih. Kakang Patih Hamantubumi. Ariyana Nun Jogos. nalika semanten jengandika ugi lotus angripih dumateng Kakang Ronggolawe. Purmadya wasana kados kepareng matur lepat nyembangaken dalem. Ngantos wekdal sakmenika Adipati Tuban nggih Kakang Ronggolawe tasih dereng nggono palenggahan jumenengan pepatih wonten ing kraton Majapahit. Paman Keswara dawuh menapa Majapahit mungkari sak megaring payu. Tetela saka guru ingkang kula andhelaken nani Kakang Ronggolawe sakmenika cetha kiyambakipun balela wonten ing Majapahit. Sampun ngantos kekes penggalih panjenengan. Bu menawi mangke Gusti ingkang karo jagat paring pitedah sinten ingkang saged nglerepaken penggalihipun Ronggolawe nglenggana menapa sedaya kalpatanipun saha kersa sowan wonten ing ngarsa panjenengan. Mugi-mugi Amin kang suwan. Ojo kok arani yen to aku tambuh nae mapan lagi sepisan iki aku. Sopo kang dadaranmu bocah saka ngendi? Lan opo wigatine munggah ana Pandhawa Kraton Majapahit. Kepareng kula matur suwun. Kula Rangga Gadung saking Grojogan Sewu. Ngantos kula wani minggah wonten pendhapi Praja Majapahit. Awit kula kautus kalian Bapak Sukomadrang ingkang supados nyaosaken Kyai kula nadak pojok panjenengan. Kowe sing keluargane Bapak Sukomandrangi, Anak mantunipun Bapak Sukomadrang. makepara anak mantu Bapak Sukomandrangi. Mangerti yo, Rangga Gadung. Sukomandrangi kuwi paran-para ning Majapahit. Jur kautus sapa sih? Nyaosaken Kyai kula nadak pojok panjenengan. Murage galaturake Rangga Gadung. Ngestakaken. Iki pancen Kyai kula nadak ingkang rikala semana anis saka dalem plangkan sop. Ewedine Bapak Sukomandrangi bisa nyelametake lantaran Rangga Gadung kaca sangi ana ngesani Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Rangga Gadung Injih kula suwun. aku medhon nrimo banget dene keng sira wis nyaosake Kyai kula nadak gedhe darmamu tumrap Majapahit. Lajeng sira bakal ingsun paringi ganjaran kalungguhan minangka prajurit ana ing Majapahit. Ora mung kuwi. Reh dene iki dina Majapahit ora tentrem karana balelane Dipati Tuban
sira uga bakal ingsun angkat minangka Raja Senopati Majapahit. Ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardhana paring dawuh lawan Raja Senopati lumarap ana ing Kabupaten Tuban. Elingake lawan Ronggolawe. Kalamun Ronggolawe mbondo kalani. Purbawasisa tak borongake kelawan jeneng sira. Wae lungamu saka Majapahit ingsun nampili Kyai Kolonada. Sareng panjenengan utusan kalih Ronggo Gadung tumuju wonten ing Tuban ngrangget kalian Ronggolawe. Menawi wonten keparengipun kula badhe memanuki Ronggo Gadung. Namung nyumanggaken Paman Kesor. Kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Menawi wonten panjenengan dalem kepareng kula ugi badhe jampang namaipun Ronggo Gadung. Dadi jroning atimu seno rasa takon. Iya yen Ronggo Gadung kae Jayawardhana orang grewes marang Ronggolawe. Orang ngelingi marang lelabuhaning Ronggolawe. Adepi Majapahit
harapan Pati amangku bumi babar pisan ora Ronggolawe balelo jalaran Ronggolawe ora lilo menawa Mojopahit ora tarik jalaran kang lungguh dadi patih amangku bumi Aryo nambi wong sing bodoh Kadung kang balelo ing Mojopahit Ronggolawe Aran dene kang diwisuda dadi senopati Ronggo Gadung mongko aku lan kowe tinemu sedulur cetha iki akal iki wong Mojopahit sengaja aku lan kowe didu dombo upama kelakon Gadung lan Ronggolawe campuh perang Ronggo Gadung mati wong Mojopahit ora kelang lamun Ronggolawe kang mati wong Mojopahit padha bungah lamun Gadung lan Ronggolawe mati samyo wong Mojopahit bakal keplok-keplok Gadung wiwit cilik kowe tak sinaoni dadi bocah sing ngerti aku ora kepengin Ronggo Gadung dadi bocah sing pinter tundone kanggo menteri liyan nanging dadi kowe bocah sing ngerti teges bisa mindah wilaki endi kang bener lan endi kang luput tangku menawa Ronggo Gadung bener-bener senopati aku ngerti ana ing tanganmu kinanten Kiai Kolonada pentuah andalan Mojopahit menawa patine Ronggolawe lantaran kiyauna geladah lan saka tangane Gadung mara kaget tancepke nang jajaning Gadung tak tadane Gadung Sedomene panjenengan menika boten tepat nanging tiang-tiang saking Mojopahit inggih boten ngertos selapun aku panjenengan tumrap praja Mojopahit mugi panjenengan dados pasuksen Kang Ronggo Gadung dados satria balik saya ngilani dadane Ronggolawe serta Rajasa Jayawardana Karyo Basuki lan Jangkai Ronggo Gadung wis bali apa wis ana kerampungan Ronggo Gadung wis kelakon aku kemengkon Kabupaten Tuban ketemu karo Kang Mas Ronggolawe jebul Kang Mas Ronggolawe ora kleru nanging wong Mojopahit ora ngerti labet Kang Mas Ronggolawe tumrap praja Mojopahit mula tak tetepke aku dadi satria balik bali sedulur Kang Mas Ronggolawe senopati Ronggo Gadung tak arep-arep balimu tak kira kowe yo pakabaran sing buah ning wis semono kowe
Rokobati. Kepuna berang leleng pacamu gembel dasmu beswani ngumpar bupati iki Ronggolawe musuh murkanya. Papan kang puasan kanggo nemtoake nabrang opo Ronggolawe kan jengkelang tapi batang iki senak enteni temat suara kadang jalmo kang gendeng. Yen aku tanding oleh daratan, aku bakal menang musuh kawan kamu. Aku bakal jebul kali tabras. Lawe!